ngapunten Bu Tumina, Pak Yosi, Bu Kartini. Rone sepi. Linali rapi solali soyo angra rucit ati alale wane wong manis atan saku mantil sapadeke netro aku bebasankan kenoti nuku duduk pras no, piye akan tresnaku piye akan tresnaku alah ngapa to jane ngapa to jane iki nek aku ngelekke kowe malah aku malah lah dadi lali dewi kamu kowe jenengan iki dadi kupu-kupu siang apa nah kupu-kupu malam ya ora ngene Bu pripun Ibu Loh, niki malah biasanya ngeten niki. Niki nembe elek biasanya ora elek kok. Ndak ngoten niku. Biasanya niku. Bu, ampun guyu terus mangke dak keselet. Lah nggih didaharian niku. Didaharian, Bu. Bang, kowe urung entuk wis sening ya. Lek kowe suruh mangsa aku kok. Iki lho kupu-kupu niki ana akeh. Heeh, siji tok. Ora. Enggak. Siji tok sing dipasang. Senengane kok ngono ya kowe. Senengane kok ngono lho ya. Ana. Ngapa?
Ya saya buri aja. Iki pasang itu ngawur wae senengane iki. Mbah Yusti aja guyu to, Mbah. Ya ora apa-apa wong seneng mau wis nangis kok. Lah piye? Aku kok aja kok nganu lho, ya aja kok kumbah lho, aku gen resik. Kok jenengan ngerti, Mbah? Lah kok sapa ora ngerti lah kae sing nggonku besane. Oh, besane. Kae sing nganu kono, sing puser. Oh, aku ya ngerti aku kok ya. Ya terus ke ya. Hah. Sing nerus aku kok kowe. Kowe yo aku ra fokus ndak. Monggo. Ya. Monggo kang Lagu menika